Ngidam Sari untuk Pak Jarwo. Iya. Benar sakit tembang boten. Niki ya anu. Nah, bon menghadap penonton mawon ben kanca-kanca mayang karo ben apal. Mas Mawan iki sing nimbali ning Tegadi mau biyen iki nimbali neh. Ning kene Mas Mawan iki ya, luar biasa. Mas, bagaimana kabar? Sehat-sehat? Sehat. Ya, nah, macam niku mawon bener. Iya, luar biasa. Pripun niki? Acarane wayang niki pripun sejatine kok moro-moro mak betunduk kula ditimbali ke sini. Nggih, ngapunten saderengipun. Dicedhake mawon niki. Kula niku napa memenuhi karepan sedherek-sedherek sedaya wonten. Oh, ngaten. Alas Purwo Ngaten. Sebab undang terus teng Alas Purwo niku boten wonten Wayang. Terus pilih kudu Pak Purwo. Ya kudu mayang koro. Bape miturut pitepu kula nggih tunggalipun ingkang pancen pilih nggih Pak Purwo dan mayang koro. Mboten Pak Purwo moro jejak dhewe mboten. Mboten. Nggih seksine. Mboten. Tepuk tangan mayang koro. Mboten. Nggih. Masuk memilih apa niku Di Purwo. lakon Nggih, lakon. apa niku pancen nggih Tirta Amerta niku. Tirta Amerta niku kathah sing nyodhoraken lakon sejatos Ngaten. mboten kula cuman kok kadosipun ingkang gelar lakon Tirta Amerta niku sakertos kula namung Pak Purwo kan ngaten. Ketinggalan nek digolek nang jejak digital kok iya. Nggih. Termasuk kula nggih madosi wonten Google. Nggih. Margi tempatipun nggih wonten Pura Luhur. Ngaten. Tirta Amerta niki ingkang paling Cocok lah. Tirta Suci nggih. Golek ya angel kok Mas. Ning nggih niku Mas nek Jer Basuki mawa biya nek Krawoki tak nekake nimbali saka Solo. Tak bergudeng ngeten niku pancen nggih adoh kan bukan perkara larang murah niki adoh. Biayane truk, biayane bis niku Lah nggih. karo biayane geger dengkeken. Lungguh kesuwen niku ya untuk itu. Nggih. Nek mboten napa-napa, tenang, ikhlas kula Mas Wawan sing nimbali pun kapan-kapan mulih niku mboten masalah. Monggo kanca-kanca mayang karo niku siap. Seneng kok niku wisata barang, wisata religi juga teman-teman ben ngerti Alas Purwo ngene. Matur nuwun. Napa? Ngantos satosipun wonten bisi-bisi dateng kula. Mas kira ditambahi artis Oh bintang tamu. bintang tamu dan Terus? lah mungkin anggap Pak Purwo ki larang ya. Orang aku kuat bayar artis. Eman-eman Pak Purwo itu. Lah iki dalam. Niku ning jane mboten perkara larang anu dikira wong ki anu. Mboten perkara larang murah niku. Iki tenggen suci ngeten iki Tur papan. kepenakan mengke Pak Purwo yen wonten Lah artis. Mana iki? Nggih ngapunten. Wah, jebulane wong nanggapne ya nek sing nyucuke banget. Bener masalah, siap. Ya, oke, mau pilih raine kang pun jumeneng dados anggota DPRD Kabupaten Banyuwangi Kerso. Nggih, jane kedahe kerso. Sing DPRD apa to? Nggih. Sedherek sampean niku. Nggih. Ah, mampekso. Jane ngoten mriki niki kula tuladani. Malah. Kula tuladani jane ngoten. Nggih. Kersane enggak greget. Nggih. Bener. Yo Mas Pawan iki nuladani utawa nyontoni memberi contoh. Dan iki lho, urip-urip budaya kuwi ngene iki, butuhe ngetokke ragat, kuwi kudu ikhlas. Nek budaya kuwi ya kudu nganggo ragat. Jer Basuki mawa biyen omongane wong tuwa ngono kuwi. Ngaten lho Mas iki. Napa mundhut napa lagu pilih nembang apa pilih nyawer? Ora nek sing pilih. Nek mboten sing pilih niki kula ajeng nuruti om sampean. Sing asmane Pak Sujarwo. Nah, sing kok bangun warna-warna niki. Betul umum kok ya sugih pun to niki.
ponakane dadi hakim Umi Sugira itu. Nggih. Niki nyidam sarine gane blining niku ampun. Nah nyidam sarine diteruske. Terus mengke enten saking Bapak pemangku mriki. Benane Rama Mangku Aris Marnata nggih. Kuwi gawe caping gunung ning cakepane utawa saire digawe karo panjenengane. Engko ben diwaca karo sinden nggih. Nggih, pun saniki benane pun boten wonten dawuh. Tasih wonten dawuh mboten? Oh sampun. Oke. Enggak. Mesti kudu eling. Putri Adem Sari ayo. Biasa kok pintre, kuwi golek kabar saka sapa ya mati-matine Pak Purba ki senengane ngombe Adem Sari. Aja nyebut produk. Aku kan rekenek pedes titik ini tak ademke kuwi iki ra sida. Ya. Kok ora usah digawani ya. Kok ndak ngomongen ya langsung. Oh. Giminangkani saking Pecalang. Wah, dulur-dulur Pecalang. Ugi saking Rama Mangku. Wah, monggo mangke pumitane nggih podang kuning barang nek kabeh ora dadi siji wah akeh banget. Ugi wonten ingkang mundhut rujak jeruk. Pecalang wae ya amplopake banget ning rene tulisane bejaku. Tegese nek amplop kuwi nek dibendel dadi siji, monggo sing eneng tulisane pun ngarep dhewe. Yang sah menjadi milik presiden yang paling depan, di belakang yang tanpa nama masuk kantong. Orang the best nih, monggo terus.
apik tenan karo. Ter asline lho putri iki nek nyuwara alus kaya ngono nek gending leter. Ning asline wong iki bongol.